Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki tetep ingkang ditangletaken bab salat. Salat meniku perintah wajib dugi Allah untuk dilaksanakan. Nah niku nggih, kita niki ilmune umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 5 waktu. Lah niku napa kok enten perintah niku? Lah niku kathahipun tiyang ingkang salah kaprah mengartikan salat itu adalah kebutuhan Allah. Mboten. Panjenengan kalian kula mboten salat tak akan kurang kekuasaane Allah niku mboten kirang senajan kita mboten salat kita mboten. Salat niku kepentinganipun fisik ini. Nah niku nggih. Ilmune ten mriku, kepentingan fisik ini. Setiap gerakan salat itu mengandung olahraga fisik ini. Nah niku nggih. Termasuk takbir, sujud, rukuk, mawon. Kita menungso niki kathah kebutuhane, termasuk pikiran nika, termasuk nggih gerake tubuh niki. Moko oksigen yang di dalam tubuh kita terkadang kelebihan sehingga kita nggih kados enten lindu, migran niku. Le ilmu kedokteran nggih. Niku lumrah niki umum. Moko menika panjenengan ngelampahi salat sujud menika. Lah niku nggih. Oksigen yang di dalam diri ini ke atas kepala ini berkurang. Karena kula niki nggih ilmune nggih ngalami. Niku karena berpikir selalu setiap hari nggih menungso niki dados nggih niku wau penat sedanten. Nah mongko niku salat niku sesungguhnya kebutuhan menungso dhewe termasuk nggih fisik niki. Nggih termasuk niku wau ingkang kula ucapaken dhateng panjenengan. Oksigen yang di dalam diri berkelebihan karena nggih niku mau kesibukan sehari-hari saat sujud niku berkirang termasuk takbir termasuk duduk di akhir menika. Lah niku monggo lek panjenengan mboten ngertos panjenengan nggih ngalami kula mawon ngalami semasa menika nggih jarang salat. Saat salat niku nggih gerakan waktu lenggan niku berbunyi semua di dalam organ kaki ini. Lah itu. Maka Allah merahasiakan di situ. Jalani yang sesungguhnya. Maka engkau diberi pengertian oleh Allah sehingga menyampaikan bahwa salat ini adalah kebutuhan manusia. Bukan kebutuhan Allah. Allah mboten butuh napa-napa. Sampai wonten yang mengatakan Allah salat. Perilaku jahiliyah. Merubah kehendak Allah niku atos-atos sampean nggih. Bab salat mawon pun dirubah-rubah panjenengan. Allah salat. Mboten enten Allah salat yang mboten enten. Wong Allah menika sang pencipta segalanya semuanya. Kok ada ajaran seperti itu? Mereka mengada-ngada dan mereka khurafat. Nggih, lah niki inti niki sing ditangletaken salat niku kebutuhane manungsa. Maka enten suku sing namine ibu jari jempol nika nggih ditekuk. Lah ngoten to. Maka wonten ajarane tangan niki nggih sendakep enten bawah dada meniku. Nggih, lah niki pun ngertos kula kalih panjenengan pun ngelampahi. Tapi ilmunya mboten semerap. Sehingga kita hampir dibodoh-bodohi oleh mereka. Salat niku olahragai wong Islam. Nah niki nggih, olahragai wong Islam. Termasuk fisik niki. Walaupun kita salat terkadang umum mawon nggih.
saat ngadep datang Allah nika maca suratul Al-Fatihah. Mulut ini membaca suratul Al-Fatihah, Pak. Tapi pikiran ini berbicara sendiri. Kulo garapamu gorong mari wonge selak ngenteni. Padahal mulut ini membaca suratul Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus menikah. Maka pikiran ini berbicara sendiri. Nah itu, bagaimanakah menyikapi ini? Tetap aja kita sholat. Walaupun secara hukum yang disyariatkan oleh Allah, tarekat, hakikat, makrifat, tetap aja kita jalani. Maka Allah niku Ar-Rahman Rahim. Ngerti napa kekarepane menungso, napa sorohe menungso niku weruh Allah. Nggih. Wah aku gak kusuk salat. Wis gak usah salat lah ngoten, tambah keliru niku. Salat mawon. Senajan sampean ngadep dateng Allah. Ku memeane kate udan. Lah niku nggih. Kersane pun. Mangke lek udanan nggih dibilasi malih. Maka panjenengan saged ngrasakaken kenikmatan salat, terutama organ-organ tubuhipun panjenengan. Lah niku lek salat pun tepak nika panjenengan berkuranglah ke dokter atau minum obat. Nah niku nggih. Atos-atos panjenengan ingkang panjenengan tangletaken ten kula ngertos punten. Nggih, semerap napa ingkang panjenengan maksud. Senajan narasumber sing kados ngeten iki. Lek salat mboten enten tawadhuke dhateng Allah. Mboten direken, mboten dipirengaken dhateng Datuwa. Maka kehidupan sehari-hari ini nggih pembohong, nggih berdalil kepentingan pribadi. Mengatasnamakan Allah, kenyataanipun panjenengan pun ngrasakaken. Walaupun sudah dilampaui beberapa tahun tak merubah perilaku kehidupan sehari-harinya. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.